Lagi bersama Gungi di Urip Bonus Channel. Sabtu sore, apa kabar saudaraku? Semoga Tuhan Yang Maha Esa senantiasa memberikan barokah dan hidayahnya kepada kita sekeluarga berupa kesehatan, kesejahteraan dan kebahagiaan untuk kita sekeluarga. Amin. Dan tetap ngedabus bersama Urip Bonus Channel. Sedulur Urip Bonus Channel dimanapun Anda berada yang saya cintai, sore hari ini malam minggu ya, terima kasih yang selama ini sudah bersama dengan Gungi di Urip Bonus Channel. Malam minggu kali ini kita mari menggibah Masda Gading Paukir, dalang remaja dari Yogyakarta, putrane dalang gondang Ki Seno Nugroho. Luar biasa. Saya peramati dari beberapa bulan yang lalu sampai sekarang, seperti yang sudah saya sampaikan kemarin tuh, perkembangan Masda Gading ini luar biasa. Jadi mungkin saya menjadi GR nih, Gede Roso nih. Gede Rosonya apa? beberapa bulan yang lalu, ada 4 bulan yang lalu, 5 bulan lalu, kalau kan setengah tahun lalu, itu saya keruwitik habis-habisan. Sekarang perubahannya jos, bagus, luar biasa, melesat ke depan. Dan yang saya maksud perubahannya seperti ini yang saya maksud. Itulah. Kali ini itu sebagai prolog, jadi sekali lagi apresiasi dan kritik itu jangan dijadikan satu hal yang negatif, jangan. Buatlah hal ini sebagai inspirasi dan motivasi untuk mengejar kekurangan. Bagus, selamat Mas Gading. Nah seperti itu, karena penjenengan itu namanya sudah luar biasa. Nama besar harus diimbangi dengan skill yang hebat. Ingat ya, nama besar jenengan itu sudah besar namanya. Kalau tidak diimbangi dengan skill yang hebat, ya ingin jomplang, Allah bro. Ya, kali ini saya ingin mengamati dari awal itu berapa pembukaannya, pambuka wicara pambuka pagelaran atau opening dalam pertunjukan pagelarannya wayang kulit Masda Gading Paukir. Jujur, saya tidak tahu ini video kapan dan di mana, saya tidak tahu. Saya lihat dikirimi teman saya, oh begini, ya sudah. Saya mencoba menganalogikan, mengapresiasikan seperti ini. Saya tidak tahu ini pentas di mana dan kapan. Sejak awal pambukanya itu suluknya Mas Gading. Ciri khas yang saya temui dari Mas Gading ini suaranya empuk merdu. Lah, suara empuk merdu itu modal utama ini. Karena empuk merdu ini kalau sudah dipoles dengan bagus nanti sip. Sekarang sudah tidak falas seperti dulu. Jadi solonya tidak falas. Dan alurnya bagus. Kok berlebihan kok ngendikannya? Yang ini dengan diikuti ya, ayo. Asiliring samiro nombre sekar kadung ngas kandanyo
maning griya Iwang Rama dewaku sinuwun Mandura ngantos giduh gagap gugup raosing manah kula labet rawuh paduka ingkang boten paring cecala langkung rumiyin sinuwun menawi ateging ingkang abdi pun mayangkara menika upami nandhang kalepatan lajeng patrapun pidana sinuwun jagat dewa loro Kakang Anoman tak sono aja nganti kleru ing anarka prawataning panjenengan ingsun iki kejaba mertui kawidadane Kakang Anoman nanging uga kegawa saka petenging rasaku kawene ngono Kakang yen kalenggane Kyai Prabu Kresna Sawetara Mendran saka Praja Ndwarawati mongko murcane Kyai Kresna ora ana tandha ingkang sumendhe lulunan putes lan banon ingkang tinumpuk prasasat murcane Kyai Kresna jinumpana ing angin mula ngelingi lamun Kyai Kresna iku ratu Sodyaningrat lan Kakang Senggana Anoman kuwi wiwit kuncung nganti gelung nggon muswita nang sandhap pepadaning pukulun Bathara Wisnu kawitan nyalira ana ing Prabu Rama Wijaya saka pandugaku mobah musing Sanghyang Sumanyo Sanghyang Wisnu Bathara Kakang Anoman wis ora bakal kekilapan maneh. Kang mangkono Kakang, mara gage tuduhna yen to pancen ana karya kang wigati, kang ana sambung rapeti karo kahananing Jagatraya iki tumuli babarna. Aku kepengin uninga mungguh bab murcane Kyai Kresna. Hooh, bener. Bener Pak Anoman. Kok kaya prayoga banget yen Siwa Anoman enggal paring dawuh pengendikan merga sowanku sak kadang iki uga nunggal sedya karo kersane Wa Prabu Mandura. Lho. Antasena. Nunggal karep kepiye kira? Oh, Pakde. Sowan kono ngersane Pakde Anoman iki ya arep nakokke nyuruwidake ana ngendi murcane Kyai Jodipati. Merga Bapa Werkudara ki sawetara ya lunga ora pamit. Nek biasane iki lunga ora pamit ki begine bali nek ra esuke bali. Iku ora bali ya. Ora ninggal weling kan nganti gawe bingunge keluarga Jodipati lan Ngamarta. Wah lah dalah. Lah kok iso kaya ngono iki kepiye? Wong tuamu Ndwarawati murca. Kyai Werkudara mentar saka kesatrian. Wah, ladalah. Ora wala-wala iki wong ilang wala-wala. Woe. Iki. Oh, kowe arek ngopo kowe saiki? Meneng to kowe bar tak unek-unek iki? Atos, nyontos sira atos metu. Oh, arek gelut malahan. Engko sik sabar lek gelut iki. Ngene, wah, Siwa Anoman, ki kepiye saiki? Aku mung manut kowe lho. Ki teko kabeh sumene iki teko ning kowe. Teko ning Siwa Anoman. Dadi wis kono Purbawasisa. Waduh, lah kepiye, Ngir? Lah aku kon kepiye iki, Ngir? Wis kono sak karepmu. Sak karepmu le ngomong arek kepiye? Sak omong-omonganmu. Antasena ngono wae. Nanging Kakang Anoman, perkara iki aku pitaya sawutuhe marang Kakang Resi Mayangkara. Lah mula ketang mau ancer-ancer tuduhna ngendi kang padha murca iki. Duh sinuwun. Sewu lepat diagung pangeksaminipun yen saking pandugi kula jengkaripun Sinuwun Ndwarawati miwah. Mentaripun kadang kula ing Jodipati Kyai Werkudara menika
mbok menawi pancen wonten sambung rapetipun kalian ewah-ewahaning kawontenan. Krana kula menika sampun ngangge ngelmu titen wiwit jaman semanten bilih mangartinipun Sang Hyang Wisnu wonten ing jagat menika dados pangreksaning kayuanan supados jagat menika tentrem rahayu tebih saking panggeroning angkara murka. Pramila sinuwun, monggo to. Kula aturi sesarengan meminta dhateng Hyang Manon mugi-mugi kunduripun ingkang sami jengkar ing mangke babar katentreman, kabagyan lan kaendahan. Ingkang mekaten monggo kula aturi lenggah keca lan kula aturi nyerantos sawetawis kula badhe ngungak wonten jahating Sumedi sinuwun. Sigra gayuh gegono Sira Ramandaya Pati ana buta gungcang krama bebasan namung kedhep sak kedheping nitra wis dadi sumedine Sang Begawan Mayangkara. Ama perkanang Panca Ndriya, Panca Wilangan Lima Ndriya daya nuting agesang. Linantik manjing madyaning Bajra Hirawana sarwi nekuk lidah kapadalaken palenggan rasa lunjal huswa hana usika caturwarna kang binangkasa juga kang kinarya nuting agesang mangkono Sang Senggana Anumanarsa anglinang sukma bawane wis sumurup ana ngendi lenggahing Sang Prabu Kresna wauda yayah nyendal tali wangsul sukma pecat saking jiwa-jiwa pecat saking raga sukma ngambah ing alam antara. Wah. Ladalah ora lidha ujare wong adaplok. Bener-bener sing dadi panggraitaku nggonku kanthi laku panglimunan iki. Aku njujuk pertapan Dali Sodo. Wah bener kethek Putih Anuman lagi semedi. Wah nanging lha kok ditunggu arupiahe akeh nanging mongso padha ngertiya marang aku. Ayo mongso padha ngertiya marang aku mergo aku laku panglimunan. Aja padha alok, aja padha alok tak colonge Anuman iki. Wah. Loh. Wah lah jagat horor saki Garut Kaca Antarsasana. Iki kepiye iki? Saksuwene Kakang Anuman Sumedi. Wah lah kok ngerti-ngerti ragane Kakang Anuman musna saka Pandulu. Inggih, oh. Menika kados pundi? Waduh, Kakang Anuman ical. Rada seru sithik iso ora to iki? Rada seru sithik. Antasena iki kepiye iki? Mbok menawa kowe weruh wewujudan kosek apa ya ora krasa to? Nek iki mau aku weruh wewujudan nanging mung regemeng-regemeng. Sok ketok sok ora. Wah yen ngono ana telik Mangendrajala.
ana maling nyidra Kakang Anoman Jagi Gatotkaca Antarja opiaan mumpung durung adoh oyaan bawangan sing nyolong Anoman ya tak oyake Nah, gimana? Itu tadi Antawecana pembukaan dan berikut mau jejer perang. Nah, jadi seperti yang sudah terlihat tadi sabetannya kan sudah bagus. Jadi joget-jogetnya itu wis berkarakter. Kemudian karakter wayang satu dan lainnya sudah punya karakter sendiri-sendiri. Hanya non sewu, maaf, karakter masing-masing perlu pemupuan lagi. Jadi misalnya Prabu Baladewa ini kan berangasan karena orang Madura ya. Berangasan jadi kayak orang Madura, cuma waktu itu karakternya kayak orang Madura gitu. Baladewa berangasan, omongnya cepat, nadanya tinggi. Nah, di sini saya lihat Baladewanya Mas Gading Paukir tuh kurang power. Nggak apa-apa, tapi itu sudah nanti setengah tahun lagi sudah powernya seperti itu. Saya yakin nanti tanggapan berapa kali powernya Mas Gading keluar seperti Baladewa asli. Nah, yang lainnya sudah clear seperti Antasena dan lainnya harus clear. Apalagi nanti kalau kita nanti mensepi lagi wayang Punokawan nanti aja. Ini khusus pertunjukan pertunjukan Baladewa yang memanggil putra-putra Pandhawa Gatotkaca, Antarja, Antasena dan Setyaki karena Sang Bimasena dan Krisna pergi dari kerajaan. Nah, ini dipanggil. Nah, itu saya melihat Antawecana mereka itu sudah berkarakter semua. Hanya Baladewanya kan waktu itu Baladewa keadaan marah. Kadang marah tuh kayak pain kali, kayak Kang Ramana gitu. Kang Ramana nyekel Baladewa dan nesu puyuh. Saya semakin ketika Sena Nugroho itu pegang Baladewa ngamuk gitu, saya mulai emosi saja. Emosi dengan misalnya musuhnya siapa gitu, aku mulai emosi ketemu itu penjiwanya Kang Rama almarhum Sena Nugroho. Nah, ini sudah mulai karakter seperti itu sudah mulai masuk di tubuhnya Mas Gading Paukir. Makanya jam terbang perlu banget. Ketika jam terbang ini lancar, jos. Nah, yang menarik apa lagi, Gung? Yang menarik, saya menyampaikan bahwa Masda Gading Paukir ini sudah mengejar skill dari Kang Rama yaitu Sena Nugroho. Ini menurut saya ya dimulai dari wayang perang ini ya, perang dan Antawecana. Ketika perang ini nanti ya bentar lagi ini gambarkan perang gangge karawitan ngoceh dulu. Itu menarik sekali, menarik, penonton terlarut di bawah kegemasan, pokoknya larut dalam pertunjukannya itu. Oh, ini tak gini gamelan ini itu lucu. Setelah perang terus pertunjukan lah. Ini menarik sekali. Persis apa yang disampaikan almarhum Sena Nugroho. Persis. Nah, ini dalam sahabatan perang kita sepil. Next kita juga ada sahabatan perang yang menarik lagi. Next episode ini besok atau kapan kita sepil adegan peperangan dari Masda Gading Paukir ini yang lucunya persis Ki Sena Nugroho. Cuangkahang grosro sumbar ketar pater bumi kunjing waludo guntur ketuk lathalah soy Antarja dasar wanita bali takon sapa
Sukmawambara, Prabu Sukmawambara. Mati we. Edian. Pus. Put. What? Sopo? Suwan. Ayo tangi yo. Wah, adalah. Yo bubar maut wadya balane. Wah, bubar maut wadya balaku kabeh padha bubar. Wah. Yo. Kose. Aku ki murung sida nyokot ping pindho e. Sik pisan meneh. Siar kowe. Iki ngopo kowe iki? Pisan meneh. Wis semen nganggo iki wae, le cenanangan nganggo wayang iku ora masalah. Entek sabrange. Dadi sewa. Wah, sen. Ora masalah. Umpama nek ora disewa, wah sabrang 38 tak toke kabeh. Mudhun. Kesel aku. Cocok. Ora kok saya munggah ki anak nyeraki lintang apa ya? Rene. Ndi buta benitane? Wah, adalah. Oh, ladalah. Bubar maut wadya balane putra siswaku. Ger. Prabu, anak Prabu dirga muka lan prajurit kabeh wae. Wis leh muda guyon, wis leh muda perang. Ayo, wong-wong kae ora perlu diayoni. Sing bakwanan wis kecekel ning tanganku. Prayoga diunduri bali ing negara Ngastina.
Terima kasih atas kebersamaannya. Sekali lagi, apresiasi, kritikan, dan lainnya. Jangan buat ini satu hal-hal yang negatif. Buatlah semua ini menjadi hal-hal yang inspiratif dan motivasi tersendiri untuk kemajuan kita. Mari kita support para generasi-generasi milenial, generasi-generasi muda yang cinta terhadap budaya ini. Apalagi seperti Mas Gading ini, kan sudah selesai SMKI-nya ya, sekarang sudah memasuki dunia perguruan tinggi ya. Nah, karena dia statusnya bukan pelajar, sekarang mahasiswa, harus ditingkatkan. Ingat, nama besar itu harus diimbangi dengan skill yang kuat, ben gak jomplang. Terima kasih atas kebersamaannya, dan mari tetap tingkatkan persatuan dan kesatuan untuk NKRI harga mati bersama Urip Bonus Channel berdasarkan fakta, logika, dan analisa. Salam merdeka, bro. UB Channel, enteng berisi, jaga NKRI. Gedabus bersama UB Channel.